Hai guys, jumpa kembali karo video nih wong sing tau terus ngerosok terkebun golek dalan sing bener. Ceritane ngencer. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Kalian tenang Jeparing guys. Silaturahim. Iki dalan yang pegunungan dalan ini iki. Mombol-mombol mental-mental tapi gak apa-apa. Lancar menyambut Hari Raya Idul Fitri maju. Oh, jalan kesulitan. Oh, ketangnya terang guys. Cara udan waduh guys lancar. Ini mari ngene ngliwati tuwangan peteng sing angker. Desa Curarjo Jeparing. Ya ta? Masih perjalanan ngebut masuk 1200 minta tekok nggon selak ngliwati pinggir kuburan guys. Nah, tak setting meteng detik kuburan medeni to iki memasuki dusun Jeparing wis kate tekok nggon kurang halu-halu wis kate tekok nggon Jeparing rame mendengar kurung Cakun Riyayan Riya Indonesia gini Riyoyoan Oke sip sampai di sini dulu video kali ini, sampai jumpa video selanjutnya. Salam sejahtera selalu sedulur kabeh wong sak donya. Ayo Riyayan sik, terima kasih.